Nomor 3 barokah fi dzurriyah. Lah niki dzurriyahe marake berkah, dzurriyahe iso soleh solihah. Anak-anak iso digawa mati. Maksud digawa mati niku sok teng alam barzah anak tetep ndongaake iso nambahi ngamal-ngamal panjenengan. Insyaallah taala rawuh panjenengan menika kalebet silaturahim ingkang dadosaken berkah fir rizki. Dadi nek pengen rezekine berkah ya kudu kerep-kerep silaturahim nggih. Ben piye ambil rezekine iso digawa mati jarane nek berkah niku. Nomor kalih barokatul fil umri. Ini umure berkah. Meskipun sedina sewengi maca selawat ping 1000 ya ora berat, maca istighfar ping 1000 ora berat, duha ora berat, melek bengi mujatang ya ora berat. Niki jenenge ngumur sing berkah. Ora mung ndeloki donya mawon, masyaallah saniki sono model sak donya niku wis digegem nang tangan gitu. Dadi iso weruh kabeh. Mbok sing elik-elik ya weruh sampeyan. Ajeng ndelok sing napa mon, wonten weruh kabeh masyaallah. Niki sing marake ora ndadekke berkah. Nomor 3 barokah fi dzurriyah. Lah niki dzurriyahe marake berkah, dzurriyahe iso soleh solihah. Anak-anak iso digawa mati. Maksud digawa mati niku sok teng alam barzah anak tetep ndongaake iso nambahi ngamal-ngamal panjenengan. Niki jenenge dzurriyah sing berkah. Meneh silaturahim ndadekke mahabbah. Nek wong gelem silaturahim akhire padha demen-demenan. Nek wis padha demen-demenan akhire uripe nyaman lan aman. Kaya wau didhawuhi adik kula, iman iku kudu dibarengi karo aman. Nek ora aman ya rekoso. Ben iso aman ya kudu gelem silaturahim. Hangi ora usah ngomongke negara nggih, sak keluarga mawon ana sing ora cocok-cocokan wah wis repot. Niki ngomong sak negara sak keluarga anake 10 ana sing loro ora cocok-cocokan, masalah wis mboten nikmat. Mula sing penting kedah silaturahim, kerep-kerep silaturahim ben entuk berkah woni kok. Ben duwe rasa mahabbah. Kula kiyambane niku nek upama rasane rezekine seret ngono niku kula dolan teng adik kula Pak Usuk, dolan teng kamar kula Pak Mudi, dolan teng adik kula Pak Iter. Alhamdulillah wangsul. Ya duwe ana berkah rezeki iki iso tambah iki iso tambah. Lah niki kudu diyakin teng jenengan-jenengan kabeh, mboten yakin kurang NU ngoten mawon. Wong eno kudu yakin ana berkah albarakatu namaul khair munda apike. Munda api-api rezeki. Sing jeneng munda api rezeki ora kok sing kaya duit munda akeh. Wis nek ora munda muring-muring sing kaya niku. Nek jenengan kabeh wong NU munda iki apike. Dalam duit ya entek-entek kanggo keapian. Lah niki jenenge duit sing berkah. Ping 3 ping niku pinten? Sekawan, ping gangsal. Wong gelem silaturahim niku obat. Sampai nek lara niku silaturahim mangken waras. Niki dawuh Kanjeng Nabi niki. Kudu jenengan yakin, mboten yakin wis pokoke ora NU ngono wae. Ya. Niki nek jenengan rasa lara utawa anake lara ya silaturahim nang kono silaturahim rono. Riyen zaman sahabat ngoten,
Birabi kula kok gering niki pripun? Silaturahim. Nah niki obat niki dawuh Nabi mula nek jenengan anake do gering jak silaturahim. Aja nganti ponakan karo ponakan kok ora kenal, masyaallah. Ora jak silatur ana kumpulan-kumpulan Bani masalan. Bani Zaid masalah nggih kumpulan. Ora teko, masyaallah. Ha niki lho sing dadi momok-momok sing ora yakin karo dawuhe Kanjeng Nabi. Mula nek jenengan anake do gering jak silaturahim ana, jak silaturahim niki engko marake waras. Ha ngoten. Niki pentinge silaturahim. Mula ben wau nika aman dan iman dan aman nyaman. Oh, penting tambah nyaman. Wong ora nyaman kira koso mbek mangan mon mboten nyaman ya ora enak. Lah niku penting kenyamanan.